billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al Hidayah Griya Taman Asri Tawangsari ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah sakmangke faslun sakatatus sholati sittatun, utawi piro-piro meneng diam sejenak ing dalem salat sing sunnah. Sunnah niki mboten wajib. Iku sittatun ono 6. Sebaiknya di 6 tempat di dalam sholat ini seorang musolli, seorang yang sedang sholat, dia disunnahkan untuk diam sejenak. Sejenak niku nggih saukuran subhanallah, saukuran satu tarikan nafas. Roto-roto ada satu yang nanti agak panjang, yaitu antara amin dengan surat. Selebihnya niku sebentar saja, seukuran tarian nafas, kira-kira nyedot ambekan, cara diitung suwene nggih sak suwene subhanallah set subhanallah lah niku. Yang pertama, baina takbiratil ihrami, ing dalem antarane takbiratul ihram wa du'ail iftitahi lan doa iftitah. Selesai takbiratul ihram, takbir yang pertama di dalam sholat, Allahu Akbar, kasih jeda, jangan disambung dengan bacaan doa iftitah. Misalnya jenengan doa iftitahnya gawe inni wajjahtu wajhiya, misalnya gawe kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Allahu Akbar, diam sejenak terus baru kabira walhamdulillahi katsira. Mboten digandeng Allahu Akbar kabira walhamdu, mboten. Doa iftitah itu banyak. Jenengan nek ngaji Al-Azkar ba'da subuh dina Senin ten Masjid Riyadhus Shalihin niku ngaji kitab Al-Azkar, zikir-zikir sing diriwayatno saking Kanjeng Nabi. Ten mriku doa iftitah niku mboten setunggal. Enten sing biasa jenengan waos niku. Kabira niku inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda niku. Sampai wa ana minal muslimin. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Utawa enten doa yang lain, alhamdulillahi hamdan katsira thayyiban mubarakan fihi, singkat. Enten malih sing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, malahan niku nggih termasuk saged didamel doa iftitah. Enten sing digabung
ditambahi niki Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukrata wa asila inni wajjahtu niku wau. Enten sing mek niku tok. Mantun Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila selesai. Mboten atik ditambahi inni wajjahtu. Jenengan niku gabung loro. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila terus digabung kali inni wajjahtu niku. Enten malih doa yang lain niku Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khotoyaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Ya, biasane konco-konco Muhammadiyah niku ngamal sing niki. Niku nggih termasuk salah satu bagian dari beberapa bacaan doa iftitah. Sedaya mboten napa-napa utawa doa yang lain. Nggih. Allahumma antal malik la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka dzalamtu nafsi wa ataraftu bi dzambi faghfir li dzunubi jami'a fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'a fa innahu la yasrifus sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'daik wal khairu kulluhu baina fi yadaik wa syarru laisa ilaik ana bika wa ilaika tabarakta dan seterusnya. Macam-macam dadi nek enten tiyang beda maca niku pun kersane wong niku sunnah. Nggih. Niku sunnah. Cuma sing paling afdol cara ulama niku nggih sing kabira niku. Tapi kan wonten niku versine sing kabira. Nggih, versi liyane ya gak gelem. Yang jelas semuanya itu ada. Nggih. Sing kabira inni wajahtu itu dianggap sebagai doa iftitah yang paling utama itu karena di dalam doa itu betul-betul terkandung makna iftitah itu. Makna iftitah, makna pembuka niku terkandung, yaitu menata hati di dalam mengawali niat, terutama kalimat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku betul-betul pas digawe noto ati permulaan menghadap kepada Allah niku pas. Tapi lintune nggih monggo wong mencen enten riwayate. Sing paling afdol diwaca kabeh, tapi nek jenengan salat ijenan, nek dadi imam nggih pun coba-coba. Kesuwen mangke nggih. Kalau jenengan salat sendiri, lah niku wa yustahabbul jam'u baina jami'i dzalika lil munfaridi. Kalau salat sendirian diwaca kabeh niku. Jenengan apalno kabeh diwaca kabeh. Nah niku tuwuk engko salate, nggih. Antara takbiratul ihram dengan doa iftitah, terserah jenengan gawe doa iftitah yang mana. Niku sunnah diam sejenak. Disunnahkan diam niki semuanya nanti fungsi utamanya adalah agar dua kalimat itu tidak dianggap sebagai satu kalimat. Jadi betul-betul dua kalimat yang berbeda antara takbiratul ihram dengan doa iftitah. Niku nek ana mandeke berarti pancen dhewe-dhewe. Nek digabung engko dikira niku satu rangkaian, padahal tidak. Sendiri-sendiri. Takbiratul ihram niku rukun salat wajib, doa iftitah itu sunnah. Loh enggak gabung niku. Nah, maka dipisah dengan saktah, dengan diam satu. Mumpung niki wa baina du'ail iftitah. Yang kedua wa baina du'ail iftitah, lan ing dalem antarane doa iftitah wa ta'awudzi lan ta'awud. Ta'awud niku membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Niku sing umum. Nggih, sing umum niku. Utawa jenengan saged membaca ta'awud yang lain.
Biasanya korik-korik niku kadang gawe variasi. Tapi memang ada riwayatnya. A'udzubillahi samiil alim minas syaitonir rajim ditambahi as-samiil alim. Sing apik, sing biasa, sing riwayate paling kathah nggih kados biasane niku a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Billah cukup. Tapi enten sing nambahi a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Niku cek padha antarane as-samiil alim kali ar-rajim niku. Sing as-samiil alim niku nyifati Allah, sing ar-rajim niku nyifati setan. Gawe akhiran im. Tapi riwayate enten pancene. Mboten kok ngarang mboten. Pancen riwayate ta'awud a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim itu memang ada. Nah niku selesai jenengan maca doa iftitah, misalnya wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin, diam sejenak baru kemudian dilanjutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah niku ngoten maksudnya. Ta'awud itu mumpung bahas ta'awud nih. Ta'awud itu disunnahkan pada semua sholat kecuali sholat jenazah. Jadi sholat sunnah pun itu ta'awud niku sunnah. Cara diwaca ngoten mendapatkan kesunahan. Meskipun niku sholat sunnah. Tapi kan boleh suwe. Kadang sholat sunnah niku kan butuh cepet. Nah niku kondisional. Tapi aslinya tetap enten kesunahan. Sebab yang betul-betul settingan sholat cepat itu adalah sholat jenazah. Niku yang betul-betul disetting sholat sebagai sholat yang ringkas. Niku adalah sholat jenazah. Mulane sholat jenazah niku nggih pun ditambah-tambahi. Mantun Fatihah dadak maca surat. Tambah mboten sunnah. Termasuk nanti nek bahas surat, tidak sunnah membaca surat setelah Fatihah di dalam sholat jenazah. Karena sholat jenazah niku sejak awal settingannya niku cepet. Bahkan termasuk membaca doa iftitah niku. Nek ta'awud tasik sunnah. Karena ta'awud niku sejenak a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Karena ta'awud itu dikuatkan dengan ayat fa idza qara'tal qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Nah niku sing muni minasyaitonir rajim niku Quran. Sehingga tetap sunnah nek ta'awud walaupun sholat jenazah. Umpama mboten ate ta'awud nggih mboten masalah, wong ta'awud niku bukan Fatihah. A'udzu itu bukan Fatihah. Sehingga ndak wajib dibaca. Tapi kalau dibaca sesuai dengan anjuran Al-Qur'an. Fa idza qara'tal Qur'an, kalau kamu membaca Al-Qur'an, Fatihah niku kan termasuk Al-Qur'an. Nggih, fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Kamu baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kamu isti'adzah, minta perlindungan kepada Allah dari setan ar-rajim yang terlaknat. Niku ngoten. Kemudian ta'awud niku sunnah. Kok ta'awud? Napa doa iftitah itu sunnah ketika panjenengan tidak khawatir kehabisan waktu. Salat asar wis mepet-mepet jange maghrib. Niku nek jenengan maca doa iftitah engko gak uman selesai salate durung mari wis kedisian maghrib. Nggih mboten usah doa iftitah. Lho kan sunnah, waktune gak cukup. Nggih. Nek waktune mepet niku wajib-wajib mawon, wis mboten sunnah malih, malah nek dilakoni malah makruh malah. Nggih. Nek sampai gak uman sak rakaat malah dadi haram. Nggih. Diitung adak
sholat itu kalau menangi 1 rakaat. Nek sampai gak menangi 1 rakaat gara-gara doa iftitah, nah niku malah doa iftitah niku sing dadi tersangkae. Gara-gara iki pole gak cukup waktune sholat 1 rakaat nduk jerone asar iki, kedisian maghrib. Gak sampai 1 rakaat wis adzan maghrib. Nah, niku dosa boleh nih. Gara-gara sunnah ninggalno wajib. Ada niku wajib meskipun 1 rakaat. Terus nek dadi makmum, terutama yang datangnya agak telat niku, nek dheweke mbelani doa iftitah kok kuatir gak tuntas maca Fatihah, akhirnya statusnya dadi masbuk, luwih apik mboten maca doa iftitah. Sing penting Fatihahe maca wutu, nggih ya. Maca Fatihah wutu. Lah nek dhisikno doa iftitah waktu kesita ten mriku, akhirnya Fatihah belum tuntas, imam sudah keburu rukuk. Nah niku malah mboten sunnah. Makruh ngoten niku. Nggih. Walaupun Fatihah makmum niki enten riwayat dijamin imam, tapi untuk kasus yang seperti ini karena tidak sunnah niku pelanggaran. Nek gak sunnah niku nggih gak oleh rukhsah. Gak sunnah kok dibelani, nah niku tidak mendapat rukhsah. Sehingga nek cara fikih niku orang yang seperti itu gara-gara belani doa iftitah terus Fatihah kauman, sing sekirane umpama dia ndak baca iftitah, Fatihah uman sampai waladhdallin. Tapi gara-gara maca doa iftitah mboten sampai waladhdallin, belum selesai imam wis keburu ruku. Ngenten niki dia disuruh menuntaskan Fatihahnya, menuntaskan Fatihahnya seukuran dengan lamanya doa iftitah tadi. Baru kemudian disusul gerakane imam niku wau. Sekira tidak tertinggal 2 rukun yang tawil, sik dianggap sholat berjamaah. Tapi nek tertinggal 2 rukun yang panjang, 2 rukun yang panjang niku contohnya ngenten. Jenengan sik ngadeg maca Fatihah, imame bangkit dari sujud yang pertama. Niku nek mboten niat mufarokoh, sholat berjamaahnya tidak sah. Karena tertinggal terlalu jauh. Jadi rukuk niku dihitung 1, sujud niku dihitung 2, i'tidal mboten dihitung karena i'tidal niku rukun qasir. Rukun sing ghairu maksudah, bukan yang dituju. Salat itu yang dituju berdiri, rukuk, sujud, duduk. I'tidal dan duduk di antara 2 sujud niku bukan dituju, niku konsekuensi. Jenenge mari rukuk terus sujud niku supaya ketok dhewe-dhewe, rukuke dhewe, sujude dhewe. Karena gerakan menuju sujud niku nggih teka rukuk nggih, ngelewati rukuk. Lah nek mari rukuk terus langsung sujud, seolah-olah rukuke wau rangkaian dari sujud. Maka harus dipisah. Dipisahnya dengan i'tidal, berdiri tegak sejenak, seukuran tumak nina pun cukup. Syukur-syukur maca doa yang ada niku, Rabbana lakal hamdu niku. Begitu juga duduk di antara 2 sujud. Sujud pertama dengan sujud kedua niku tidak nampak 2 sujud kecuali harus duduk sebentar. Nggih kan? Sujud pertama terus sujud kedua ya napa nek mboten ngadeg dilu, nek mboten longgo dilu. Maka duduk itu konsekuensi, bukan yang dituju. Sing dituju niku sujud ping pindho. Tapi konsekuensinya otomatis harus bangkit dulu dari sujud yang pertama supaya bisa dihitung sebagai sujud yang kedua. Nek mboten nate bangkit ya napa ngitunge sujud pertama dengan sujud kedua? Dianggap satu kok. Nah niku jenenge rukun sing
bukan yang dituju, ghairu maqsudah. Lah niku mboten keitung ketinggalan rukun sing nyebabno makmum ndak sah berjamaah dengan imam karena tertinggal jauh. Niku dua rukun yang panjang, contohnya berdiri kali rukuk kali sujud. Berdiri ini kan pun karo imam. Nah, imame bangkit dari sujud yang pertama, kita sebagai makmum belum rukuk, segeralah niat mufarokoh. Berarti wis gak sak frekuensi kali imam niki. Imam niki kecepatan. Misalnya dalam sholat tarawih ngoten lho nggih. Dalam sholat tarawih imamnya cepet, jenengan nguber gak nututi, nggih mufarokoh mawon. Imam sujud jenengan sik nutukno Fatihah, imam tangi teko sujud, wis terusno dhewe Mam, aku tak sholat ijenan ae. Aku mufarokoh, gak iso aku ngejar sampean. Nggih. Nah, beda CC, kono CC-ne gede buanter. Nggih. Mriki CC-ne cilik, santai mawon, sing penting selamat. Nah, niku doa iftitah dengan ta'awud, berhenti sejenak. Terakhirin jenengan maca ta'awud niku napa? Nah, niku berhenti baru kemudian a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu yang kedua. Yang ketiga wa bainat ta'awudzi wal Fatihah. Wonten kudune. Sebab Fatihah karo ta'awud niku disikan ta'awud. Nek ten mriki wa bainal Fatihati wat ta'awudzi. Engko dikira ta'awud sebelum surat. Mboten. Niki ta'awud sebelum Fatihah. Antara ta'awud dengan Fatihah. Fatihah niku mulai ini kan bismillah. Nggih. Ta'awud niku sebelum bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jenengan kasih jeda. Baru kemudian bismillahirrahmanirrahim. Cara dadi imam ta'awude niku lirih, sunnahe. Nggih. Jangan dibaca keras, engko dikira sak paket kali Fatihah. Nggih. Kalau bismillah jenengan keraskan karena bismillah termasuk ayatnya Fatihah. Kecuali yang tidak meyakini bismillah sebagai ayat Fatihah, mulane terus dilirihno. Tapi kalau ta'awud sepakat, mboten enten ulama ngarani a'udzu niku bagian dari Fatihah. Ndak ada. Ta'awud niku nggih cuma setunggal niku tok nduk Quran. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Niku mawon kalimatnya mboten a'udzu. Tapi perintah fasta'id, mintalah perlindungan. Billah, dengan pertolongan Allah, minasyaitonir rajim. Nah, niku perintah. Ini ku tok do Quran sing tercantum. Lintune sunnah dibaca setiap sebelum membaca Al-Qur'an. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Sunnah. Kenapa? Karena ngenten lho. Setan niku paling gak seneng ana wong Islam maca Quran. Nggih. Lintune niku gampang digodha. Nggih. Lintune niku gampang digodha, tapi nek wis maca Quran niku wong niki kalamullah, Pak. Nggih, ya napa setan iso mlebu niku? Nggih. Mangke sing digodha atine. Digawe riak, tapi riak niku ket awal niku pun riak. Ket awal niku wis pamer. Nggih. Pamer lagu, pamer swara. Ket awal niku dereng maca Quran. Nggih. Lah, ta'awud niku supaya kita itu berlanjut membaca Al-Qur'an niku. Jenengan nek mboten percaya mantun salat Isya niki. Sak mangke jenengan niati sehabis salat Isya dari Masjid Al-Hidayah, saya ketika sampai rumah saya akan membaca Al-Qur'an. Mangke jenengan buktekno gampang napa angel maca Qur'an niku. Nggih.
Engko mlebu omah anake ayah, bapak, wis gak sida maca Quran. Engko mlebu omah bojone langsung cerita, "Mas iki mang ngono." Wis gak sida maca Quran. Padahal wis diniati. Nggih, durung HP-ne muni, durung wis kadung nyekel wis mboten sida. Mari ngoten goleki Qur'ane, iya nang di Qur'an wingi ya. Aku maca wingi tak dekek ndi, gak sida pun. Wis engko ae lah nek ketemu. Mboten diterusno golekine niku. Pokok gampang metel, wong niku nek jange niat maca Quran niku gampang metel. Nggih. Nah, napa malih ngapalno Quran wis tambah gampang metel. Karena setan niku paling gak seneng nek ana wong maca Quran. Sehingga butuh diparingi a'udzubillahi minasyaitonir rajim lah. Kecuali jenengan ket mulih niki a'udzubillahi minasyaitonir rajim, aku maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tutuk omah aku maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mlebu omah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, tetep maca Quran. Disapa bojone a'udzubillahi minasyaitonir rajim, tetep maca Quran. Mangke keturutan niku. Tapi nek mboten gawe a'udzu, menggok-menggok jenengan kok. Nggih, ayo coba mantun nisak niki mangke. Nggih. Abot napa mboten abot, Pak? Nggih. Kadang enteng niku nek dibarengi riak niku lho. Enteng niku nek dibarengi riak. Dibarengi riak niku nggih, misale sing gampang nggih mboten mesti wong niku pekerjaane hati. Sing gampang niku nggih nek nek ngaji nang ngene mike masjid utawa musala wonten semangat. Tapi begitu maca dhewe ndok omah mboten semangat. Lah niki tanda-tanda. Nggih. Nek ngaji darusan dawa betah. Tapi nek ndok omah wis sak baris sak lembar ngoten wis bliur-bliur mripate niku. Nah niku tanda-tanda kita niki kudu curiga. Karo awake dhewe niki mboten gawe nilai wong liya nggih. Pun salah paham niki gaya awake dhewe sedaya niki wong ngaji niki dandani awak lha apa mikire wong liya niku. Cek repote. Nggih. Nah niki abot, Pak. Enteng niku nek dibarengi riak. Nggih. Nah niku. Tapi riak niku yo penting. Syiar Islam niku nggih gara-gara riak niku, syiar Islam rame niku nggih. Syiar Islam niku nggih gara-gara riak niku. Nek wong dikongkon ikhlas kabeh niku wis syiar niku koyok-koyok redup. Soalnya begitu atine jange riak, ya Allah aku kok riak ngene wis engko ae. Nah ngoten. Padahal nggih keliru ngoten niku, kudune tetep budal sing dilawan riyake, mboten amal sholihe. Amal sholihe tetep terus. Sing digempur atine wae. Engko tak buktekno, iki nduk ngarepe wong. Engko nek ijenan tak padakno. Cek atiku gak riak, tak padakno. Ketok wong gak ketok wong, mlebu mik gak mlebu mik tak padakno. Engko nek tutuk omah tak buktekno. Saiki aku maca pirang juz. Engko tutuk omah tak waca yoan pirang juz. Nah niku gawe gempur supaya mboten riya. Nggih. Dadi perang, Pak. Nang ati niku setan niku pancen innahu lakum aduwwum mubin. Lah sing gak iso diganggu setan niku illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kawula-kawula sing karo Gusti Allah niku diparingi sifat ikhlas. Tegese mboten ana sifat riyae. Niku setan mboten iso mlebu. Sampun. Antara ta'awud dengan Fatihah. Berarti gampangane antara a'udzubillahi minasyaitonir rajim dengan bismillahirrahmanirrahim. Niku jenengan pedhot. Berhenti sebentar. Umpama jenengan sambung a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wonten niku mboten sunnah. Tapi nggih mboten haram. Mboten haram. Wonten niku mboten sunnah. Mboten sunnah niku nggih saged makruh. Sing apik sunnahe niku a'udzubillahi minasyaitonir rajim
Baru bismillah jenengan sambung mboten napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Misalnya jenengan gandeng. Jangan a'udzu dengan bismillah. Karena a'udzu niki sunnah, bismillah niku wajib. Beda, Pak. A'udzu niki bukan Fatihah, bismillah niku Fatihah. Nah niku gandeng niku mboten pas. Duduk gandengane kok digandeng, nggih bermasalah. Yang ketiga, sekarang yang keempat. Benar nggih? Takbiratul ihram dengan doa iftitah 1, doa iftitah dengan ta'awud 2, ketiga ta'awud dengan Fatihah. Sekarang yang keempat. Wa baina akhiril Fatihati wa amin. Ing dalem antarane terakhire Fatihah waladhdallin. Niku berhenti dulu. Sekira mengambil nafas nek gawe imam. Baru makmum kemudian amin. Sehingga imam iso kesempatan bareng membaca amin. Kalau berjamaah, kalau sholat sendiri, nggih sekirane jenengan maca subhanallah, diambil nafas juga, nggih sunnah baca amin juga. Tapi amin itu ketahuilah dia bukan bagian dari Fatihah. Nggih, amin niku mboten termasuk bagian dari surat Al-Fatihah. Amin niku cuma doa. Istajib du'ai, kabulkanlah doaku. Amin niku maknane kabulkanlah doaku. Amin niku ngoten. Soale terakhir Fatihah niku kan donga. Ihdinas siratal mustaqim niku kan mulai donga. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin niku kan donga. Amin niku. Maka pisah antara waladdallin, berhenti sejenak baru kemudian amin. Nggih bacaan amine kados sing jenengan niku sing paling utama, paling masyhur nggih. Walaupun ada qiraah yang lain di dalam membaca amin niku. Riwayate enten sekawan. Termasuk sing koyok diwaca wong non muslim niku amin. Amin. Niku nggih enten riwayat ngoten maca Quran niku. Tapi kita nek iso aja padha milih riwayat sing beda. Nggih. Dan yang paling masyhur nggih sing umum niku ten pundi-pundi nggih ngoten niku. Nggih, sak jagat koyokane nggih. Amine niku sami. Amin. Nak ngoten nggih jenengan salat ten masjid luar negeri ten pundi mawon nggih amine ngoten niku. Amin. Mime mboten ditasdid. Enten sing mime niku ditasdid. Amin. Enten sing ngoten. Tapi mboten enten. Ngonangi masjid sing duwe kebiasaan mime ditasdid niku lho. Amin. Mboten. Amin. Kita ngoten. Nggih. Nek ditasdid ae boleh tambah panjang, Pak. Nggih. Ae boleh tambah panjang. Sami kali waladdallin. Lah niku panjangnya dha niku lebih panjang. Aslinya kan tulisannya dha niku nggih alif ngoten mawon, tapi lebih panjang karena bertemu dengan sukun niku. Lam tasdid niku kan lam sukun plus lam kasro. Amin nek mime ditasdid nggih berarti a terus mim sukun mim kasro. Nah, mim sukun niku ketemu a alif panjang niku. Akhirnya nambahi mat. Jenenge mat lazim.
karena ada tasdid musaqqal. Karena di dalam kalimat kilmi mad lazim musaqqal kilmi nek cara tajwid. Nek nduk huruf mad lazim musaqqal harfi. Kados alif lam mim. Niku lae kan panjang niku. Nggih. Enten sing 6 harokat, enten sing 5 harokat. Niku panjangnya nggih polahe ana tasdite niku. Lam mim niku. Sami kali dhalin niku. Nah niku sing umum, niki sekedar pengetahuan mawon nggih wis. Sing biasane amin niku. Amin. Jadi biarkan kasih kesempatan imam untuk ambil nafas sehingga nanti bersama-sama dengan imam membaca amin. Niku sunnah. Nduk jero salat makmum barengi imam. Makmum sunnah barengi imam niku nggih ten amin tok niku, Pak. Lintune amin niku makruh. Malah nek nang takbiratul ihram batal. Takbiratul ihram bareng kali takbiratul ihrame imam batal. Kudu baleni takbiratul ihram lagi makmum niku. Makmume sing batal, imame mboten. Termasuk barengi salam. Barengi salam. Salam sing pertama niku. Imam kali makmum, makmume barengi salam. Nah niku nggih harus lebih akhir. Selain takbiratul ihram dan salam makruh. Mboten sampai batalno salat. Nek disiki haram. Tapi durung batalno salat kecuali disiki 2 rukun. Nanti ada. Kecuali disiki 2 rukun wau niku. Wong imam sik Fatihah ngadeg, makmum wis rukuk, gak trimo rukuk iktidal. Gak trimo iktidal sujud. Padahal imam sik ngadeg, makmume wis sujud. Niku nek mboten mufaraqah batal salate makmum niku. Wong niat makmuman kok ndisiki imam sakmono akehe. Berarti main-main niku. Nggih. Salatnya main-main, wong niat makmuman kok ndisiki sakmono kae. Kalau mendahului 1 rukun nggih haram dosa tapi mboten atau belum membatalkan salat. Kados imame durung bangkit dari sujud, sing sering nggih. Sing sering imame durung bangkit sujud terus makmum niki moro-moro wis ngangkat kepalae, terutama nek kebiasaan imam niki takbire liri-liri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah niku makmume kadang sing rodok gak krungu mburi-mburi niku wis tangi apa durung iki. Akhire kadung diangkat ngenten, lho sik sujud. Wonten niku nggih mboten usah balik. Nggih. Mboten usah balik wis dinteni mawon. Haram tapi durung membatalkan salat. Nek jenengan balik engko dihitung sujud 2 kali. Nggih. Nah niku ngonten. Haram tapi belum membatalkan salat. Nek barengi makruh. Barengi terus ngoten. Imame rukuk bareng rukuk. Sami Allah barengan, sujud bareng. Monggo bareng niat jamaah apa enggak wong makmuman kok barengi. Makmuman niku ya dhisik imam daripada makmum. Nggih. Nek ten mriki kan pun kebiasaan gerakan makmum itu dimulai setelah komando takbirnya imam itu selesai. Allahu Akbar, makmum langsung bergerak. Allahu Akbar. Nah, wonten niku pun suwae niku. Ten Indonesia niki rata-rata pun sae. Nggih. Terus komandone imam niku nggih pas sesuai kitab. Nek ten Mesir wingi bingungi, Pak. Dadi wong tangi teko sujud sing pertama niku. Oh, kok sujud sing pertama? Sujud rakaat pertama. Sujud kedua dari rakaat pertama.
Niku kan ngadeke niku kan panjang, teko sujud ngadek niku kan panjang. Niku nek ten Mesir malah takbire niku pendek. Diwalik pokokan nggih, kirangan niku. Kula dereng sempat takon waktu niku lali ten mriko wingi nggih. Di WA engko lari-lari. Kula nggih durung nemu niku. Cuma ngonten sedaya rata-rata niku. Sehingga nggih sing mboten kulino niku kulino nduk Indonesia niku nek tangi tahiyat awal niku pendek, nek tangi menuju berdiri niku takbire panjang. Lak ngoten nggih. Allahu Akbar berarti ngadeg. Tapi nek Allahu Akbar berarti tahiyat awal. Teko sujud kedua lho nggih. Lah ten mriku niku nek ngadeg teko sujud kedua ngadeg niku takbire pendek. Allahu Akbar. Padahal ngadeg niki. Jadi imamnya durung ngadeg niku takbire pun pedhot. Walaupun niku sunnah tapi nggih bagi kita sing kebiasaan panjang niku nggih sering lho iki ngadeg apa tahiyat iki kok isyarate takbire kok pendek. Dilirik imame lho ngadeg ya bener ngadeg pancen nek imame keliru longgo ngoten nggih. Nah niku kebiasaan yang berbeda. Terus tahiyat awal duduk iftiros, tahiyat akhir duduk tawarruk niku nggih ten Indonesia, Pak. Cocok kali kitab. Sing aran kitab nggih wong Mesir, Imam Al-Bajuri niku jelentreh. Niku Syekhul Azhar tahun 1200-an Hijriah, 200 tahun yang lalu. Niku jelentreh nerangno sunnahe duduk iftiros, duduk tawarruk, ulama Mesir, Pak. Nggih. Kalau wingi nggih ziarah mriku tapi tutupan. Makame tutupan ten pemakaman umum ngoten. Enten mikhrabe khusus. Ten Masjid Al Azhar niku enten mikhrab nggon ngajine Syekh Ibrahim Al-Bajuri niku. Nggih. Pojok kanan niku. Niku enten khusus. Sing bangunan sisi kulon. Nek sing sisi wetan niku Imam Ad-Dardiri ada 2. Dadi mikhrabe niku kathah. Ten masjid niku mikhrab ngenten niku. Cengkowaan tapi mboten jeru-jeru ngenten niki. Cengkowaane titik ngenten. Cuma enten ornamene. Teko marmer utawa batu-batu merah ngoten niku. Nggih. Niku kathah. Dadi rumiyin nggone imam-imam besar niku diabadikan. Kayak kenangan biyen ngajine nduk kene. Biyen mari ngaji salate ten mriki. Dadi saking gedene masjid nek mari ngaji nduk pojokan, nggih salate ten pojokan mriku. Mboten atik geser pindah nduk tengah niku mboten. Saking gedene masjid. Akhirnya diabadikan. Wa amin wa baina amin was surah niki. Antarane amin lan surat amin. Nah niki nek dadi imam sunnah berhenti sekira makmum itu ada kesempatan membaca Fatihah. Ideale ngonten. Tapi umpama mboten nggih mboten napa-napa. Niki sunnah, sekali lagi sunnah. Nggih. Kuwatire kok salah paham dikira wajib. Sunnah sedaya niki. Antara amin dengan surat. Sunai apakah membaca sekira ambil nafas atau sekira makmum baca Fatihah. Sing pas niku makmum baca Fatihah. Tapi kadang-kadang tergantung kebiasaan. Kebiasaane niku ya napa? Engko nek ngonten resikone niku salate rada suwe, Pak. Amin. Imame meneng suwe. Memberi kesempatan makmum sekira selesai membaca Fatihah. Sehingga nanti ketika imam membaca surat, makmum niku iso nyemak. Surat pendek yang dibaca imam niku makmum iso nyemak. Ideale ngonten. Tapi nek niku dianggap wah garai tambah kesuwen, nggih wis sak cukupe mawon sekirane ana mandeke. Terakhir wa baina surati war ruku'i, antarane maca surat misale An-Nas misale minal jinnati wan nas. Jangan digandeng dengan Allahu Akbar, berhenti sejenak Allahu Akbar. Nah,
niku ngoten. Nek ate digandeng minal jinnati wan nasi Allahu akbar. Ngoten niku mboten bener. Engko dikira Allahu akbar niku gandengane surat sing terakhir wau. Mulane diparingi jeda. Nggih, dikasih jeda. Sampun. Faslun al arkan allati talzamu fihal tuma'ninah wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Menawi wonten sing ditangletno monggo. Nggih. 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 Dihitung rakaate. Nggih. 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 Diperintahkan yang gara-gara membaca doa iftitah lalu ketinggalan Fatihah niku wau, kalau sekira dia itu datangnya niku mboten masbuk. Jadi cara ukurane niku asline maca Fatihah niku nutut. Ya. Tapi gara-gara mau ditambahi iftitah akhirnya gak cukup. Lah niku lho nggih. Sing dimaksud mboten masbuk. Mboten masbuk. Jadi dia sebenarnya tidak masbuk, cara maca Fatihah niku nututi. Tapi gara-gara ditambahi iftitah boleh mboten nututi. Sehingga kedahuluan imam ruku. Ngenten iki jangan ditinggal Fatihahnya. Kenapa? Karena itu kecerobohan. Ya. Yang semestinya dia itu tidak masbuk, nek tidak masbuk Fatihah kudu nutut. Jenengan takbiratul ikhrame wis bareng karo maksudnya menangi imam takbiratul ikhram, jenengan sudah di belakangnya. Niki kan jelas nututi Fatihah. Dadak jenengan gak ndang maca Fatihah. Kedisian imam ruku. Ngenten iki jenengan dikengken maca Fatihah. Karena membaca Fatihah niku rukun, meskipun bagi makmum niki melok pendapat sing paling muktamad nggih. Nek kula sebutno khilaf mangke tambah ruwet jenengan. Nggih, niki kula terangno pendapat yang paling muktamad, paling kuat nek bahasa jenengan sing gampang dipaham. Muktamad niku yang bisa dijadikan pegangan. Fatihah itu tidak hanya wajib bagi imam, tapi Fatihah itu juga wajib bagi
makmum selama dia itu menangi atau punya waktu kesempatan membaca Fatihah, maka wajib bagi makmum itu. Lah nek sing masbuk niku kan dia sendiri ndak ada waktu. Dia datang imam wis jange rukuk, maka secukupnya saja. Takbiratul ihram kalau memang agak cukup ditambah bismillahirrahmanirrahim terus langsung rukuk. Kalau enggak selesai takbiratul ihram langsung ngejar imam sekira kita bisa rukuk bareng. Dan itu jenenge masbuk yang seperti itu. Jadi yang saya ceritakan ada perintah kepada makmum supaya menuntaskan Fatihahnya gara-gara dia baca iftitah tadi, asline menangi Fatihah cuma gara-gara belani sunnah. Fatihah kan wajib, gara-gara belani sunnah wajibnya niki boleh nggak uman waktu. Lah niki loh, niki dia ndak dapat rukhsah sebagai masbuk karena memang aslinya ndak masbuk, maka dia disuruh menuntaskan Fatihahnya meskipun imam rukuk. Nggih. Lah dia masih dihitung berjamaah, nggih menangi rakaat, khusus gawe niki menangi rakaat sekira imam niku belum bangkit dari sujud dia sudah rukuk. Nek isok rodok dicepetno rukuke supaya gak ado-ado ketinggalane kali imam. Lah niku ngoten sing dimaksud, nggih. Perkara masbuk nggih bener kados sing difahami niku wau bahwa tidak perlu membaca Fatihah. Masbuk niku ya napa sih? Masbuk itu makmum tidak punya waktu membaca Fatihah tetapi sudah terlebih dahulu didahului imam rukuk. Didahului imam rukuk niku bahasa Arab masbuk. Maknane masbukun niku didahului. Maksudnya belum sempat baca Fatihah sudah didahului rukuk. Lah yang ini dapat rukhsah keringanan, dia tidak perlu menuntaskan Fatihah, dia langsung rukuk saja supaya bisa bareng rukuk dengan imam. Kalau bareng rukuk dengan imam dihitung satu rakaat itu. Tapi kalau tidak menangi bareng rukuk dengan imam, kados niku sing disampaikan, imam wis sujud, kita datang sunnahe niku langsung setelah takbiratul ihram langsung sujud. Tapi itu tidak dihitung satu rakaat. Utawa jenengan wis gak wis engko ae aku masuk di rakaat berikutnya tak enteni karo ngadeg niku nggih boleh mawon. Tapi nek disuruh milih mana yang lebih utama takbiratul ihram, mboten wajib lho nggih. Lebih utama takbiratul ihram terus langsung mengikuti gerakan imam. Imame sujud ya melok sujud. Mantun takbiratul ihram niku lho nggih, tanpa rukuk dulu, tanpa i'tidal dulu. Karena imam posisi sujud, jenengan takbiratul ihram langsung sujud. Tapi itu tidak dihitung satu rakaat. Oleh mboten menangi rukuk bareng kali imam. Tapi ngonten niku sunnah. Napa keistimewaane? Keistimewaane niku jenengan cepet-cepet masuk dalam sholat berjamaah bersama imam. Niku lebih utama dibandingkan menunggu nanti masuk di rakaat kedua. Mboten hitungan untung rugi. Lah nek padha-padha gak dihitung lha apa adek dibelani sujud. Engko ae kok rakaat. Nah niku kan ukuran bisnis niku. Nek ukuran bisnis uteke mesti ngonten. Tapi nek mikir, lah nek aku engko kedisian dicabut nyawa, aku durung salat. Sik ngenteni imam ngadeg rakaat kedua Israel teko tak cabute sakniki ae. Durung salat. Tapi nek takbir langsung sujud, cara dicabut Israel, wis sujud posisine wis masuk nduk jero salat. Lah niki lho keterangan niki sing menyebabkan langsung masuk sujud itu lebih utama dibandingkan menunggu nanti imam bangkit masuk ikut imam di rakaat berikutnya. Nek cara hitung-hitungan bisnis nggih pancen lah nek gak dihitung lah apa mbelani sujud barang ngadeg pokok. Nggih, sengkoe tak enteni. Nggih mboten napa-napa, nggih, mboten wajib lho nggih. Tapi afdolnya. Lah penjelasan afdol niku wau. Nek Israel digawa-gawa ngoten mau baru ketok afdole. Nah niku ngoten nggih. Nggih, ampun, enten malih? Pun nggih.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتخم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.